Bismillahirrahmanirrahim. Wa Abu Bakrin lan utawi Abu Bakar yaqulu iku ngucap ya Abu Bakar ing lafaz sodakta wis bener Tuhan. Asyhadu nyaksini sunan nanging satune Tuhan Rasulullah utusan Allah. Faqala al-qaumu mangka ngucap sapa kaum ing lafaz aman antuan apa utawi sifat. Fa wallahi ku mangka demi Allah laqad asoba yakfi teman-teman ngenani iya sifat tumakolu kari ngucap iya kaum atau Bani Ka'abnya. Abi Bakrin kadue Bakar apa tu saddiqu anatah mangka ngabenerkeun sirahu ing Nabi annahu satune Nabi dhahaba kudu ngayu Nabi lailata ing dalam bengi sabengi ila Baitul Muqaddas itu maka maring Baitul Muqaddas wa ja'alan takaya Nabi qabla ayyus biha ing dalam sadurunge yentah jadi subuh ya Nabi. Wajalan takaya Nabi qabla yusbih dalam sedurungi jadi dalam sedurungi enta jadi subuh ya Nabi. Qala mangko ngucap Abu Bakar namgi ini satune isun law saddiqu iku yakfi ngabenerkeun isun ing Nabi fi ma dalam perkara huwa kang utawi Nabi abadu iku huwa kang utawi perkara abadu iku luwih ada min dalika tinimbang saking annahu dhahabal laila. Sadiku ngabenerkeun isun ing Nabi bi khabari samai kalawan kabar langit fi gudwatin ing dalam isuk-isuk auruhatin atau sore-sore. Walidzalika mangka karena mengkono kaula Abu Bakar sumia dan arani Abu Bakrin sapa Abu Bakar as-Siddiq ing pangkat sidik. Sumakalu kari-kari ngucap Ibni Ka'ab ing lapa dia Muhammad Nabi Muhammad dan akbir ngabarkeun lasirana ing kita anairina saking wong kang nunggang ontan kita. Pakola maka ngucap ya Nabi ata itu nakan isun ala iri bani fulan ini ngatasnya wong kang nunggang onta bani fulan birauha ikalawan tanah roha qadolu teman-teman sasari ya iri bani fulan nakotan ing onta lahum kadue bani fulan pantolaku mangkalungai bani fulan pitola bihang dalam ngeperihe onta pantahaz mangka tumeka isun maring pamondokan iri bani pulan. Pantah tu mangka tumeka isun ila rihalihin maring pamondokane bani pulan walaisa lan oranana biya iku tetep kelan mengkono biaku tetep kalawan mengkono nakoh minhum saking bani pulan ahadun sapa wong suwiji. Wa idzan lan tegane pantolaku bikodahin patemu kalan siji wadah bikodahi main patemu kalawan wadah banyu pasyara betu mangka minum isun minhu saking kodah sumantah itu kari-kari tumeka isun ila iri bani fulanin tumeka maring wong kang nunggang ontan-ontane bani fulan bimakanin kada kelan pangaran anu kadalan anu apihalan iku tetep ing dalam mangkono bani fulan jamalun utoy onta maru kang abang ala iku tetep ingatase jamal guroro tu saudau utawi karung kang ireng wa gurorotun baydau lan karung kang putih palamah zaita mangga samang-samangsa ngabenerkeun sira al-iro ing wong kang naik onta naparos mangka lumaku yang iro soro alan kelengar dalikal ba'iru apa mengkono onta wan kasaro lan nerima pecah tum ya onta tumantah itu kari-kari tumeka isun ila iri bani fulanin tumeka maring wong kang nunggang onta-ontane bani fulan pitan imin dalam tanah im yuqaddimu kang ngedinginakeun ha ing bani fulan iri bani fulan jamalun apa onta auraku kang kolau alaihi ku tetep ingatase jamal mashun utawi gede-gedene onta aswadun kang ireng wa gurorotani lan karung roro saudawane kang ireng karone wahalan eling-eling hiya utawi
iri Bani Fulan Dih iku utawi iki iri Bani Fulan tatolia iku ningali iri Bani Fulan alaikum ing atase sira kabeh minatsaniyati saking luhur kalau mangko ngucap ya kaum pamata taji mangka ing dalam kapan teka iya iri Bani Fulan kala mangka ngucap ya nabi yaumal arbi'a ing dalam dina rebo Walama kana mang sama-sama tenemu dalikal yauma pamengkono dina asyrafat mangka ngajemput Quraisyun sapa kaum Quraisy yang tadiruna hale ngenteni ya Quraisy al-ira ing wong kang naik onta wa qad wala hale teman-teman mengok annaharu aparahi walam taji dan durung teka iya iru Bani Fulan pada mangka ngadoa ya nabi ibakada mangka ngadoa nabi usapan nabi sallallahu alaihi wasallam wazida mangka den tambahi lahu kadua nabi pinna hari ing dalam rahi saatan ing dalam sesaat wa hubisat lan den kekar lahu kadua nabi syamsu apa matahari hatta talat malam-malam metu alairu sapa wong kang naik onta pastak balu mangka ngeprih nerima madhep ya kaum Quraisy ali bilang onta pakalu mangka ngucap ya Quraisy hal dolla anata kasasar lakum kadua sira kabeh bangirun apa onta qalu mangka ngucap ya iru Bani Fulan namgi kala mangka ngucap ya robi pasalu mangka takon ya kaum Quraisy alira ing wong kang nek onta lakhiro kang wene pakalu mangka ngucap ya Quraisy halin kasaran nata nerima terpecah lakum kadua sira kabeh naqatun apa onta hamraun kan abang qalu mangka ngucap ya iru Bani Fulan namgi kalau mangka ngucap ya Quraisy hal kana mangka ana ta'ana indakum iku tetep ing dalam sandingan sira kabeh kisatun apa gelasnya kisatun apa wadah cai min ma'in saking banyu pakola rajulun maka ngucap sapa wong lanang ana tu isun Allah demi Allah wadang tu iku ngadakon isun ha ing kisah fama syariba mangka orang minum isun ha ing kisah hadun mangka orang minum ha ing kisah dan sapang suji mina saking kita wala uhriqat lan ora den tumpahaken ya kisah fil ardi ing dalam bumi para mau mangka pada nuding ya kaum bisihri kalan al musihir wa qalu lan ngucap ya kaum sedaqah wis bener al ulaidu sapa ki ulaid fa anjala mangka nurunaken Allah taala sapa Allah subhanahu wa taala ing ayat wa maja'alna lan orang ngajadikaken kita ru'ya ing impian allati kang araina kang habaraken isun ka ing sira Muhammad illa fitnatan ing fitnah lin nasi maring manusia intaha itu wis toto al-kisoto bakiso bihamdillahi kulan mujining Allah wa aunihi lan pitulung Allah wa sallallahu mugi may rahmat Allah sapa Allah la sayidina ing atase Gusti kita sedantene Muhammadin nyatane Nabi Muhammad wa ala alihi ngatasi saka keluarga Nabi Muhammad wa sahbihi lan saka sahabat Nabi Muhammad wa sallama lan mugi mai keselamatan ya Allah tasliman kasiran kelawan keselamatan kang akeh walhamdulillah ta'is kay puji kang papat lillahi kutantuh kami Allah rabbil alamin kang mengiran walang kapi al-fatihah bismillahirrahmanirrahim rabbil alamin Yunus dan suratul mustaqim dan antara yang maghdubi alaihim waladdallin